Moga bro kancung bisa getih ke jumateng poro tamil jolo legehan Alujung midang ngetaken Lumantar sanipun Mbak Siti saking Jatiyoso. Aku lah
Lembah nuwun Mbak Siti. Sakit jati oso jenang gula sampun katurakan serang kadang-kadang wisang gede mungkin saya itu sakit damel jambi sumuk katur porotama sampun keparang rawuh juru bang itu kecematan soki hula jatik dipun teman dan sekalian ika saat segipun meniko suwanipun artis bintang pantura 4 Indosiar pengestripun poro bini sopo meniko Mbak Eva Karisma lolos bosok 18 besar ya Eva Karisma Bolas bolas dong. Rokmu kaya kurungan manuk no. Mbok yo nyedak rene to ah, kene to ah. Ora adoh ae. Kurungan manuk mlebu rene penak. Soh tah. Gah. Tak kurungi iki lho. Aku iso mlebu ra iso metu to ya. Kok iso. Lah gepen modar nang jero. Kaya Pak Amin mau ngobos. Bocor halus. Ora ya. Penak-penak to. Penak-penak. Ini ora. Mas Bajang barang ini. Sisan ini Mas Bajang ada. Ya. Iki dek MC lorong nek petingane blas iki. Mas Bajang, rene kowe nek tengen aku nek kiwa. Dadi kaya wek trembesar dikerubung ular. Kaya dirubung penyakit lho iki. Pakan lele. Halo Mas Bajang. Apa kabar? Kabar ialah suatu kata berawalan K dan berakhiran R. Oh iya. Sing iki nek petingane sing kene ya pas kene. Sing kene dek pas kene. Cek rapi enak to Mas. Cah iki stres halus iki. Ngopo? Melu pantura ra lolos dadi stres halus. Mosok ndak mbok tong-tongke kene ya ngopo lho. Lah nggon kamera iki syutingan nggon TV. Wah, ora urung nyedak ngene iki lho. Sedak wah kaya arek kucing ora arek tempat sampah lho. Ini apa? Maine ning dhuwur. Iya ya. Ngene apa iki? Manut jenengane kok ya. Terserah. Oh, niki ngersane iramane gayeng napa alus, Bu? Alus, Pak, Bu. Alus. Pak. Alus, alus. Alus. Ya. Yeah. Sing alus sik. Alus riyen nggih, Pak. Nggih. Do betas rekel napa mboten?
Nyrekel nggo nyrekel sampean. Kurang halus disrek. Imbang ana we, Mas. Gak. Ora imbang. Lagune imbang ana katresnaku. Oh ya. Langsung ya, langsung. Oh, langsung. Ya. Langsung. Ya. Lak bubar kok. Duet lo ya, nyanyi bertiga iki ya. Jenenge maneka warna. Ana Siti, ana Pian, ana Eva, ana Baja, ana Eva. Kuwi di saat masih hidup. Di saat masih hidup. Terus tapi setelah mati namanya hanya satu. Apa? Apa? Mayit. Ya toh. Oh iya kabeh dadi lurah, camat, terus bahaya. Wih. Rakyat iki kabeh celukane ya mung siji tok ya. Mayit. Ya almarhum ngono lah. Nek ayam? Nek pitik. Selama pite. Masih hidup, putuk nganti tuwek jenenge ya mung siji. Pitik. Ya mati. Nek wis mati jenenge maneka warna. Apa contohnya? Ayam goreng, ayam penyet. Mas Dajang. Ra jelas. Pripun Pak Bayan? Baik Bapak. Nggih, lerene yo. Kanggo kanca-kanca kaniman badhe kepareng ngaturaken piala lepas bujang so ngaturaken salam bebrayan yang pinanganten sekalian. Oh, ngaten. Lah niki pialane to mriki, Pak? Nggih. Oh, ganggu Pak Bayan tamu. Monggo Mas Catur pun pratisaken muga barokah kadang-kadang nggih nyek kepareng ngaturaken piala lepas bujang dumateng pinanganten sekalian. Salam hangat yang temanten. Horak kaya. Oh, ketisambung. Ngalisik, ngalisik, ngalisik. Ketisambung. Ketumbuk.